Lur, saiki aku nang pasar Apung, Kota Wisata Batu. Wahana iki gratis, Lur. Cuman bayar parkir ae. Oke? Dolan dhewe, Lur. Iki lho Lur, tak dodono wisata sing gratis cuman bayar parkir tok lho ya. Sawangar kan ya wisatae. Jenenge Pasar Apung, Lur, ya iso menikmati nemen negara. Terus aku mau nakin esok numpak perahu lor ya, bayar 20.000, esok muter-muter area wahana iki lor. Lokasi ini bersih, wapi, esok menikmati spot foto 6 negara lor ya. Pokoknya tak jamin nakin ini kamu betah, sewangar pokoknya lor. Terus lor ya, kuliner nakin macam-macam, toko negara Korea, Cina, Thailand, Jepang, wis pokoknya keron lor awakmu. Oh iya lor, ini buka jam setengah 12 awan sampai jam 10 bengi lor ya. Lokasi ini persis bersebelahan ambek museum angkut. Terus iki lur ya, wahana terbaru Army Corner gratis masuk episan lur ya. Gak nyenengno alur nek kok ngene iki rupane lur. Wisata sing gratis iso dinikmati dengan puas ngene. Langsung tak spin lo nak jerone lur ya. Nang kene iki akeh kendaraan perang lur. Dan termasuk edukasi pembelajaran mengenai sejarah lur. Nang kene iki nggone luas lur, awakmu iso pelayon. Iki sepeda motor asli lor ya, sepeda motor zaman perang biyen lor. Iki tak coba isi kayak foto, cocok ah. Lor dewe lor ya, sepeda unik, sepeda zaman biyen iki lor, zaman penjajahan. Nang kene ya, ono kendaraan zaman biyen lor ya, tahun 1943 iki mang lo ya, lor dewe lor. Terus iki masuk ruang markas komando lor ya. Lan iki ruang kendaraan perang Amerika lor. Oke lur, langsung nak pintu keluar lur ya. Iki langsung nang area jajan oleh-oleh khas Kota Batu ya. Langsung iki lur dron dhewe lur ya, museum angkut tulisane ketok jelas. Pokoke wisata Pasar Apung Kota Wisata Batu iki rekomendasi banget kanggo awakmu sing gak duwe dhuwit ya. Cukup bare parkir tok, gratis menikmati spot foto dan kuliner harga terjangkau sepuase lur ya. Oke lur, kanggo awakmu nek penasaran nang mrene lur ya. Cukup sekian informasi toko aku lur ya. Oke. Oh ya lur, ojo lali di-subscribe, follow dan share. Matur suwun. Assalamualaikum lur.